Assalamualaikum. Ini hari Senin berkah. Sik pagi lho aku nyontok perusahaan jam 6:30 sih ani iki. Si aku sik moto kereta iki lho sing mari tak potong wingi lho. Saiki tak pisahno kanan dan kiri ini ya. Kanan dan kiri ini iki. Terlalu pagi, setengah 7 nyantai sih ya, mari aku sarapan. Mari nanya aku sarapan. Wis di kanan dan kiri ini wis tak pilih ya kereta itu ya. Wis mengalir, engko tak lanjut mana nek wis aku mari sarapan. Iki aku udah di lokasi. Wis ya, terima kasih ya. Assalamualaikum. Iki lho rek pawenu garap aku pawenu lho. Pawenu kabeh mejoe ya Allah, aku sampe gak mentas. Pawenu kabeh. Kemungkinan meneh tak sepil maneh, meneh wis ganti order maneh ya lho ya. Kemungkinan meneh tak sepil order anyar maneh sepatu rajut sesuk ya. Iki sik ngelanjutno wingi. Ngelanjutnya sepatu wingi iki kemungkinan meneh aku wis nyepil maneh sepatu rajut terbaru ya, terbaru sepatu rajut terbaru meneh tak sepil maneh iki sik ngelanjutno pos 1 nomor kecil tapi mulai size nomor 31 sampai 34 kecil. Sing wingi kan tanggung, aku nyepil tanggung. Saiki aku nyepil iki kecil nomor anak-anak ya. Wis. Makasih.